Rahayu, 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 tumrap para siswa sedaya. Monggo kula dherekaken memuji mring ingkang Maha Kawasa supados mangke kula lan para siswa sedaya dipun paringi karaharjan. Ing dinten menika mangke kula badhe mbabar salah setunggal cerkak utawi cerita cerkak karya kula piyambak ingkang kapacak wonten antologi Udan Mangsa Ketiga, kumpulan cerkak lan geguritan Maha Siswa jurusan Pendidikan Basa Jawa Universitas Negeri Surabaya. Déning editoripun inggih menika Dwi Yulianti, Irma Fitriani Fatona. Lajeng gambar samaipun déning Ucup Markucup, ilustrator Arfadani Nugraha, layotipun Gayuh Risdian Saputra, kababar déning utawi ingkang nerbitake majalah Jawi Swara BEM Badan Eksekutif Mahasiswa jurusan Pendidikan Basa Jawa Universitas Negeri Surabaya rikala taun 2011. Wonten antologi menika kababar antawis 51 geguritan lan wonten 7 cerita cerkak kalebu cerkak ingkang kula serat piyambak ingkang irah-irahanipun utawi judulipun Rombong Tuwa. Kula waosaken mangke para siswa saged nyimak ingkang kula waos dene pungkasane para siswa mangsuli pitakonan-pitakonan ingkang sampun kula siapaken. Swara pitik jago nuduhake manjinge wektu subuh. Ing jero omahe Penyot, bocah cilik sing rambuté kaya nantang langit rumangsa beda karo omah liya-liyane. Omah cilik sing diarani gubeg ing tengah sawah iki suasanane tansah rame. Ana swara goreng-gorengan. Wiwit jam 4 esuk, Penyot, Mbak Wati lan ibuke ingkang paring asma Yu Ikah wis subet karo penggaweane dhewe-dhewe. Ibuke utawa Yu Ikah goreng kaya dene tahu isi, Mbak Yuli sing racik bumbu, dene Penyot sing golek kayu bakar. Wis setahun kepungkur Penyot melu ubet ngewangi ibuke. Sawise ditinggal bapake, rasane rekoso banget sawise bapake ora ana. Penyot rumangsa wis ora ana maneh sing menehi sangu kanggo jajan lan tuku dolanan saben dinane. Nduk, wis tinggalan kabeh. Wis jam 6 punjul 10. Enggal adusa gek sarapan terus budal sekolah. Perintahe Yu Ikah marang anak-anake. Bocah loro kuwi enggal-enggal mentas saka penggaweane nanging sajake arep ngenteni gorengane mateng. Wati sing isih lungguh ana kelas 3 MTS Negeri
ing Tulungagung, wingi wis ora mlebu sekolah. Kamangka dina-dina iki arep nyedhaki ujian akhir sekolah. Dheweke ora mlebu amarga ngewangi ibuke. Pancen bocah loro kuwi sregep tur pinter. Jam 6:30 Mbak Wati karo sepeda ontele wis siap arep budal. Biasane Yahmene iki Bardi kanca rakete Penyot wis nangkring ing dhuwur sepedahe ngenteni Penyot ning ngarep omah. Ora kaya biasane sing dinteni durung ketok irunge. Mbak Yune sing ngerti yen Penyot durung oleh nunutan arep barengi Penyot supaya tekane sekolah ora kasep. Senajan wis kari nyengkruk ing sadel, Penyot ngenteni Bardi lan ora gelem dibarengi Mbak Yune. Dheweke rumangsa yen dibarengi Mbak Yune mengko salah siji saka wong loro kuwi mesti ana sing kasep. Sabab dalane ora padha. Penyot pleh mlaku yen to sewae-wae nek barengan dheweke arep bareng. Jan-jane ning omahe ana sepeda kabeh loro. Sijine digawe Mbak Yune, sijine digawe ibuke dodolan. Denye Penyot saben budal lan mulih mesti dibarengi Bardi. Wis dadi adate yen Penyot ora oleh barengan mesti mlaku. Senajan jangkah omah menyang sekolahane kuwi 5 kilometeran, ora ndadekake Penyot ilang gregete lan ora sekolah. Dheweke uga nyadari senajan uripe rekoso lan pas-pasan nanging gegayuhane gedhe. Yen anak-anake wis padha budal sekolah, pawon saisine njur diringkesi. Resik-resik sing sumebar pating trecek enggal disaponi. Gorengan sing wis mateng diwadhahi baskom supaya ora kena bledug nalika disaponi. Sawise pawon resik, gorengan saka baskom digawe menyang rombong ning ngarep omah. Gorengan siji lan liyane ditata manut jinise dhewe-dhewe, ana onde-onde, tahu isi, tempe, gedang goreng, telo goreng, uga ana sego bungkusan, lawe mie goreng kering lan sambel. Sadurunge budal dodolan, ibuke nitipake anake sing ragil menyang omahe mbahe sing ora adoh saka omahe ibuke Wati. Dina iki sekolahe Penyot ana ulangan matematika. Pelajaran sing dianggep angel dening bocah-bocah. Kanggone Penyot malah swalike. Matematika dirasa paling penak lan paling disenengi. Mula saben ulangan Penyot bijine apik lan ora nguciwani. Ayo bukune dilebokne, tas kabeh digarap, ora oleh turunan, dawuh Bu Guru karo ngedumake soal ulangan. Penyot garap kanthi apik lan gelis. Banjur Penyot mulih menyang sekolahan. Hawane kutha Tulungagung dina iki panase ora njamak. Srengenge makantar-kantar ing dhuwur sirah. Ibuke Penyot Yuikah isih mubeng ngidrake jajane. Ing pojokan terminal
Biasane ibune mandheg ing kono akeh wong nggawa jajan. Ora mung wong sing jliwar-jliwer liwat kono, pegawe pom uga akeh. Yo boyo boyo boyo, langsung budal. Suarane kernete bis Harapan Jaya. Ana maneh puluhan pedagang asungan sing munggah mudhun. Bis siji lan bis liyane. Bocah-bocah cilik playon rono rene. Senajan suarane kaya gembreng ditutuki nanging keprungu banter ing kupinge ibuke Penyot. Swara bengak-bengok. Rame wong golek sandang pangan sakala dheweke jingklat nalika ana wong sing njawil pundhake. Awan-awan kok nglamun wae toyu. Truluke bakul rujak sing biasane mangkal ing kono. Iya, iki mae tekaku rada kasep. Sajake payu akeh iki wangsulane ibuke Penyot. Payu piye yu? Dina iki aku apes rombongku ditabrak bocah sekolah neng kidul Bangjo kono. Yen disawang-sawang wong loro kuwi ora ana bedane. Uripe padha rekasane. Mung wae yen bakul rujak kuwi yen ider rombonge disurung kanthi dipancal pedal. Dene ibuke Penyot ya mung disurung nganggo tangan sak rosane. Merga jenenge rombong tuwa, yen saya tuwa saya ora kopen anggone ngrumat. Wis rada sure ibuke Penyot menyat saka kursi plastike. Kursi diangkat njur digantungake mburi rombong. Jagang rombong disampirne pinggir rombong, disurung mlaku ngetan. Mecaki dalan-dalan kang rame pating sliwere kendaraan sing liwat. Tekang protelon dalan kembar, dhewe nyabrang menggok nengen. Sajake arep liwat dalan manggis. Mbuh merga nglamun napa piye? Saka ngarepe ana sepeda motor RX King mlayu banter. Merga kaget, dhewe agi-agi nyurung rombone sak rosane. Saking bantere sepeda motor mau anggone nyurung ora ketekan. Ban ngarep sepeda motor kuwi nubruk rombong bagian ngarepe ibuke Penyot. Brak! Swara tabrakan keprungu banter. Sakala rombonge ucul saka tangane njur ambruk lan nyemplung kalenan. Dagangane mawut ana ratan. Ibuke Penyot sing tiba nglusu ning ratan njur ditulungi wong sapirang-pirang. Tangise wis ora kebendung nyekseni rombong tuane ajur mumur nyemplung kalenan. Anggone goreng-goreng karo anake saesuk mau mung trima dadi tontonan wong akeh merga jajane mawut ana ratan. Dheweke wis ora peduli getih sing mancur saka lengen lan dengkule. Sesawangane ora ucul saka rombong tuwa warisane bojone. Bebarengan karo luh sing tumetes ing pipine, wewayangane bojone kaya-kaya ngunggahake rombonge saka kalenan. Bebarengan karo sumilire angin wengi, anake sing neng omah tansah ngenteni tekane rombong tuwa kuwi. Matur nuwun. Niku wau minangka cerkak saking kula ingkang ira-iranipun rombong tuwa. Para siswa sedaya kagem tugas pas penilaian akhir semester tahun menika mangke cerkak ingkang sampun kula waos kala wau sampeyan kabeh wangsuli. Nggih menika unsur-unsur intrinsik wonten cerkak kasebut. Mangke kula paringi link damel mangsuli napa pitakonan ingkang kula siapaken. Nggih, mekaten saking kula.
Matur suwun, mugi-mugi para siswa sedaya tansah pinaringan karaharjan kesehatan, lajeng sakmangke saged dados murid atau siswa ingkang bekti marang wong tuane piyambak. Amin amin ya robbal alamin. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun.